Sithik wae. Ya nyanyuwil. Nah, apa to? Kok nganggo nyuwil kaya gula Jawa. Nek ajeng sinop nggih. Ngap Mburi ya jembar sire. Dek kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Ya, ki terus teruske sapa? Anjir. Pamundutan sing nomor 2 ya ki Sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki yo lagi meteng. Lah kok kabeh-kabeh iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik lah. Iya. Iya. Wah. Weh monggo. Oh. Saking Mas Suryo SRM. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakdilen Terminal Bubangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Lah napa to? Kartoyono dengkulmu mlocot ku. Kartonyono. Napa Kertosono. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartosono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosono. Ha iya ya. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya wis. Urusan apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere sono bis rak ya tekan kono. Heeh. Mengke pun gantos menapa pun kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik, Mbak Tati. Wau Sinom Sesideman kalih napa setunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Warna-warna pokoke nganti banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh, Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Wah, bener. Nek kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman ku arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Heeh. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra omane, wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwil kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng sinop nggih. Ngap Mburi ya jembar sire. Dek kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki oh. Live. Siaran langsung live. Iya. Langsung jaya kaya bis. Heeh. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Heeh. Oh nggih. Rasa digoceki to kok ket mau. Nah, benake to Mbah iki ucul iki lho. Benakno. Ayo. Wong di ngonokke kok aku
kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benak kayaknya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya, Ayo, ayo. jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok ming gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Biasa kok. Saya ngantuk wis takono to omah deprene wae to. Nah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Dongone piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah, Lah, lomboke sapa? Ae. aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nak dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti, kok kowe ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kayak urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngene terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya Lah ngopo lho? kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambek dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti, ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak dong dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya, kok cah cilik nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik Wong buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketoke ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk Berarti ora cilik ya? Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono ki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku lho. Sendi? Kae. Kon ngemil kacang bae. Ayo engko susu rak beker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Mbak. Atin.